Weh, dirijine lara, Bu. Oh, dirijine lara. Terus ada TV Budaya Channel. Weh, hadir juga ya, matur nuwun. Ono lho dadak. Matur sembah Ada nuwun. PHS Channel. Weh, yang kanca kaos dhewe. dhewe. Kanca dhewe. Dan ada FAA Channel. Oh, FAA Channel mana tunjuk jari? Diwakili PHS ya, Bu Oh ya. iya, terima kasih semuanya nggih. Monggo buat penonton yang di rumah bisa diinceng. Bisa ditonton. Sing ora telaten rene ya, Bu ya. Sing sibuk karo nipal ya iso ora nyetel Dikasih HP like, ya. komen dan subscribe-nya. Dan juga didukung audio sound system napa niki, Pak? WJ. WJ Audio Sound System. Weh, Waka channel jare ya ono. Oh iya. Sinyale kapiken nek Waka. Oh, iya. Wah, wis akhirnya neng barang liwat sinyale langsung ngentir. Pokoknya terima kasih buat semuanya pendukung ya Pak nggih. Iya, nggih Bu nggih. Juga diucap selamat sore buat penonton semua, sehat selalu. Wis pokoke Selamat sehat. berbahagia. Sehat, murah rezeki, panjang umur. Amin. Pokoknya di akeh nglumpuk nggo nanggap jadilan gandeng manunggal. Nah, ngoten. Ngono. Pokoknya jodoh. Goyang-goyang tipis-tipis, Bu. Oh, goyang tipis-tipis. Iya. Kasih. Pokoknya lagune manut karo ngenteni kanca mburi. Heeh, durung do katokan. Nek metu ra katokan malah bingung jenengan. Iya, ini tadi juga ada rekan-rekan media YouTuber ada request lagu Tembang Kangen sama Nemu. Wih, nemu. Heeh. Nemu apa ya, Bos? Nemu Nemu giring. apa kuwi lho, Pak? Temu giring. Giring. Iya. Iya, watenmu nih MC-ne sing asli wis lunga ngono malahan. Oh, Pak Duko. Oh, asal angko cai telo ketoke. Jiko duit. Oh, jiko duit nyawer. Nggo mitrai ak Oh dhewe. iya. Yo Rio. Ya dikasih yang mana? Tembang kangen apa-apa ngono. Milih sing paling Tembang rajak. kangen apa tombok kangen to? Tombok kangen apa tembang kangen? Oh, tembang. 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 Ya wis rasa repot-repot terus kanca dhewe rasa dadak gogok sak. Lho apa? Tak wakili, Bu. Yes. Ayo yo. Ayo Pak. Sindane RI yo. Ayo. Wayah wengi udan krimis
sudah dikasih. Terima kasih. Bendino ya ning nggon Jatilan ya Bu dadi njaluk Iya. lagu ki wis pas ngono. Wah kok ya milih sing laras kepenak banget ya Bu ya. Iya, nggo sangu iki lho. Oh, ngono. Nyuting. Kok sangu nginceng-nginceng. Sangu nginceng. Biar bisa dinikmati. Ya muga-muga ora beleken ya kulino nginceng. Ora. Pripun kanca ingkang mun siap napa dereng? Sudah. Oh, siap weh sampun jempol Mas Suri. Monggo. Puas. Oh ya. Oh. Ya. Puas. Wah. Ayo karek marani cewek sing paling ayu ya. Iya. Pas. Waduh. Iki ana buta sing paling sumeh betah guyu iki. Was. Ha, hey. Ha, hey. Ha.
Utane dultan dhewe kokean jion. Medeni. Medeni piye? Mah kudu ngemut. Wah. Aja ngewaske, Pak. Waduh. Waduh, rasi to nyenggaki kok nek ngewaske. Waduh. Yo lah. Yo. Was. Wah. Was. Piye Fit?
Sultan dhewe ora kudu ngukup lambene kowe. Wah. Was. Oh. Ah. Hei. Was. Nek nguase kok marai terenyuh. Waduh. Waduh, tak rada nglirik wae. Iya. Wes. Nek yang ngono ki dah rasane ya ri ya. Was. Kaya rombongan ancak ugra.
Kanca-kanca pemusik sing padha ngati-ati aja peh laris. Wah, kowe esuk nek mati rupamu kaya kuwi. Kaya Woi. Wah, ya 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 ya. Woi, woi. Woi, woi. Horja. Iya Bu, ini mau ada request. Oh, ada request. Dari mbak-mbaknya yang jaga parkir. Satrio Sembodo gitu ya. Seko Satrio Sembodo. Ya. Jaluk lagu apa Bu? Numpak perahu. Jongkine njaluk numpak perahu. Ya. Mbak-mbak yang jaga parkirnya mintanya sinarengan sama ayang-ayang. Nanti dikasih. Gentenan ya Bu ya. Gentenan. Wah, sing penting kabeh rata. Ya, siji-siji ngono ya Pak. Siji-siji.
Siji. Diparingi kabeh. Numpak perahu sik, sing njaluk sing kuwasa nek sing numpak perahu masalah ya. Perahu rungo digetaki. Perahu layar sampun ya Bu ya. Pamundutan mau apa Bu? Sinarengan. Oh sinarengan. Ayo Mas Suryo. Ayo Fit. Goyangnya tipis-tipis aja ya Fit ya. Jangan aja nekat-nekat ya. Oh iki hawane kaya ngene ora kepenak ngono ya. Sumuk. Heeh, pokoke aja nantang. Pokoke aja ngasih nantang ya. Oke. Aku ki senengane sing menantang. Wes sing menantang ngono. Sing tak tantang kuwi sing komeng ngono lho. Kudu piye ngono lho, bingung to malah. Sing penting penak ya, Pak. Oh, sing penting penak. Ayo. Piye? Bali. Oh, Bali. Bali sik Mas Suri. Heeh, Bali sik. Yo, Bali. Yos. Hoi. Wash. Iya. Wash. Yo, ayo, wash.
Was. Ya was. Ya wayah. Cekakar. Wah. Kaget aku wah. Uri sarek mejet kok jebule wudu. Was. Oi. Wah. Oi. Ya, was. Oi. Was. Os. Yeah, hop. Yuk, ya, biar jagungan sih. Weh. Ya, piye? Weh, bungaku ngono kae. Weh, was. Mantap pokoknya. Iki piye iki lho istirahat suwe apa delet? Oh, ayo. Joget goyang. Joget. Oh. Bunga. Bunga isih nyinyal ora, Bu? Oh iya. Oh merana. Ya sabar. Agi ngen-ngen.
Kini. Gini. Kini tinggal aku sendiri. Pokoknya malah kalah pengalaman kalau sing dadi ya Bu. Jebule milih lagu ya gayeng tenanan. Bunga yo. Yo. Tarik sis.
Oh ya. Bos. Lah taala.
Woi.